Drumadara Drupadi kondur teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Budhek. Oh, krungu tambal ban. Wah, asem apa-apa tak tabraki. Tak kira debok tak tabrak kok ajar. Aseman. Lah sing panjenengan sinten? Lah, ora ngerti kok panjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kok kae. Soale kulino nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit. Wah. Wedian ora. Panjenengan sinten Bu Kulur? Ulun Bathara-rada. Walah. Lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Sun permak dadi ndika. Piye sida gelem ora e? Ora Bagong, ya kurang ajar. Wah, wis. Wis tuku obat. Aneh-aneh ora.